bersama Blangkon Channel, inspirasi wong desa. Ket winginane tak goleki, Pakde. Jar Joke susu mamat. Pelan-pelan ngeten iki. Ini sama ojo golek aku. Ngapusi aku mi yo. Oh, pokok rasa mulai larang nggo beras. Kali ini seger. Sukses. Dulu. Dulu. Seger. Kanjeng Mami lo aneh. Bujone untuk duit malah ora sureng, malah dikong minggato malah kok ngwali terus piye. Jane laire dhisik apa pas wayahe nek graono to jane apa pas wayahe nek graono to jane kawur. Omahe kuwi pas wayahe kaya tawon arep ngentuk wong lho. Wong wis ngono kuwi. Wes kena mata kok kewang kok Kanjeng Mami. Ayo, werenge ram kok Kanjeng Mami. Kok laire dina malam Jumat Kliwon lho. Weh galake ngalang-alange. Aku penting. Aja. Duit 450 nah gitu beda. Masalah Kanjeng Mami nongos dipikir carry ae. Itu beda sih. Seger. Itu beda. Inspirasi wong desa pengen urip mulya, pengen kerja bendina oleh duit bendina supaya bisa peda. Enek wong ada peda. Coba wapi pedae. Monggo. Niku sinten? Kenalaken, Mas. Kenalaken. Kula Pakde Blangkon. Kula Mbah Ji. Badhe ngaturaken ngersakaken napa? Kula Mbah kula tingali kok pedae kok saya kok wonten tulisane ada sepeda niku lho. Oh nggih. Napa disade niki? Oh nggih, jenengan milih kang pundi? Nggih kula ngersakaken riyen nggih kula anine riyen. Ya ting. Iki lho Mbak Ji sewae. Iki lho iki lho.
Oh niki. Monggo. Apa sesuai kok, Mbah? Pinten Mbah niki bedanya, Mbah? 3 juta. 3 juta. Nggih. Kok murah men to, Mbah, iki 3 juta. Ya niki sari. Niki damelan bangsa Walandisia. Bangsa Londo nika. Nggih. Wah, murah. 1 juta niku kalau Londo 1 juta mongan. Nggih. Ngeten lho, Mbah. Nek 1 juta niku kelarangan, Mbah. Ing pabrik ini pembuatannya gamelin itu lho wonten lek setahun. Terus dari gaji karyawannya per bulannya itu mungkin nggih jutaan, mosok nek 1 juta. Bar karyawane, mengke karyawane niku wis maringi blonjo bojone, maringi jajan anake, nyekolane anake, durung tangga-tanggane lek utang. Iku ngesake Mbah Ji nek niki 1 juta kemurahan, Mbah Ji. Lajeng pripun jenengan? Lah ngeten lho Mbah, jenengan dokne Mbah kemurahan lek 1 juta. Oh, cah gemblong keman rocah se wis 800. 800.000 Mbah. Nggih. 800.000 Mbah, ngoten lho. 800.000 niku tasih murah Mbah. Niku lho wonten genderane Indonesia niku. Endi? Sik. Ya ampun. Iki lho genderane Indonesia. Nggih. Pon mriki mawon. Walah. Indonesia niki mboten pantes lek 800.000 niku kemurahan, Mbah. Gendera Indonesia niki lho, Mbah, perlu dihormati. Gak perlu, Mbah, mboten pareng, Mbah, lek trimo 800.000 ngeten niki. Gendera Indonesia niki ngono kebanggaane bangsa Indonesia. Jenengan kelingan mboten? Gugure para pahlawan. Niku mengorbankan apa? Jiwa, raga, sanak famili, nyawa, Mbah. Kan lho. Bendera Indonesia merah putih lho. Bendera bangsa Indonesia iki lho melambangkan kebanggaan bangsa Indonesia yang merangkum nilai-nilai kepahlawanan, patriotisme dan nasionalisme, Mbah. Bendera Indonesia iki lho, NKRI harga mati, merdeka, Mbah, merdeka. Ngono lho, Mbah. Lah bendera iki, Mbah, iki ngono duwe warna, Mbah. Dua warna merah putih. Merah kuwi artine berani, putih kuwi suci. Lah lek merah berani kuwi artine berani. Sampeyan kudu berani, Mbah. Medhone pedaki aja 800 ngono lho, Mbah. Lah lek putih suci lah. Sampeyan harus suci atine, aja nesu, aja ngamuk. Apa supaya putih hatine medhone pedaki aja 800 to, Mbah. Kemurahan bale 800. Oh, cah gemblong. Ketisu kayane ngomong politik kae. Anu pinten? Ngontene. Lah, jenengan warnane pinten dokno to Mbah aja 800, Mbah? Wis, gansal 100. 500.000. Nggih. Mbah, sampeyan ngerti gak enek ke lho. Lambange Garuda ya, Mbah. Dan iki lho Mbah, nek Garudane lho, Mbah. Sama ngerti tak duduhi, Mbak. Tak duduhi. Saya mubang rene. Ya ampun. Ya, gambar Garuda niki lho Garuda, Mbak. Garuda iki ngono, Mbah, melambangkan keagungan karo kejayaan, Mbah. Keagungan dalam bernegara, terus kejayaan dalam balutan NKRI. Terus apa malih? Kan wonten selendhange nggone Garuda lho, Mbah. Apa yang sing terlampir itu nek sembolene Bhinneka Tunggal Ika, Mbah. Artinya apa, Mbah? Berbeda-beda tetap satu. Wah, ya toh, Mbah. Lah, kan ngono awake dhewe. Gak apa-apa, Mbah, berbeda-beda dalam hal nyangan tiga iki toh. Gak apa-apa, Mbah, beda tapi tetap satu. Maksudnya satu hampir rego iki cocok lho, Mbah. Mbah, aja 500 toh, Mbah. Dokno, Mbah. Oh, semprolane. Dan apa toh, Mbah? Perengket mang, barang jebule njaluk medun. Lah piye apa aja 500 to, Mbah? Dokno, Mbah. Pun gadah pinten harta jenengan? 450 kilo, Mbah. Pundi? Pun ndang ngalih, mare Rudila ku inggil mandhap malih mengke. Darah tinggine sampean naik. Nggih. Pun dene beto. Gua apa, Mbah, kerja? Nggih. 450 lho, Mbah yo. Nggih. Kerja 450 kok.
Mbah suwun. Nggih, ndak minggat kena. Nggih. Nggih. Baji tak gaene parikan. Main catur nek sorwe jati wulan poso udane deres. Matur suwun Baji sing baik hati. Ingkang kuwasa sing balas. Tiwasaku omong. Bae blantike dope pedhot. Pun Baji, Pun kakek murun ndak minggat kena. Tanya beli. dikongkon minggat. Suwun Baji. Untuk pedah petang aku seket. Di masa Cerita rasane wong esok pengen urip moyo kecoba dino oleh urip bendino supaya bisa bendino luwe mak andi sergone wah saiki wae halo bang saya kalinya sempegel. Ya, enggak ya.
sepeda wagi kerja 450. Ayo semua bedel santri api. Enak parian. Kue basah di tangan karo gremeneng. Untuk sepeda yang ati suweneng. Oh iya. Tapi Kanjeng Rama mangno ngomong. Ojo milih, kowe nek gak entuk belas pangan. Buku tuku sepeda, buku tuku gitar. Jadi kok milih kok nggawa bilang. Gimana rasa seneng yo sepeda. Iya. Mas bikin kamu. Ayo kok sepeda sih. Mantap. Aduh. Oh, itu botol kurang ajar. Areanya tak buka ya. Itu botol. Aha, aku bodoh. Ora sido tak gula. Kowe iki lho ngrejekeni. Itu bata. Seger. Aku ini mantap. Oh iya.